dalu lagu sinarengan, Nduk, kanggo bos Kalimantan diaturi ya, Nduk ya, karo tali kotang, Mbahku. Matur suwun. Heeh. Monggo, monggo, Ndara, monggo. Dawuh. Di pangapurane yo yo. Cendara. Monggo monggo Rama. Aku seni. Dumuk-dumuk karo aku ki lho Ndara. Mboten sakit. Sing saran Ndara. Bias, kowe ki aja ganggu karo Ndara sing iku yo, Yas. Iku nek nesu terus nguntali piring. Ini sekar kumun. Iji dawuh katimbalan Rama. Ana tondo pitakon jroning atiku anggonmu nganakake sang. Marang sapa wae kang bisa ngaturake wujuding sekar. Kuwi satriya kang kok Menika leres Rama. mengko gek liyane caran wae. Ha iki janari to iki. Rama, kula sampun pitados. Kinto yang nglanaken sekar kuda kencana mesti kemontang Mas Carang Mas. Iji, kula sampun anggadhahi kapitayan Rama. Awit ingkang kagungan niku rak kasih kadang. Pancen ora kleru. Aku kuwi kapitan sing kaya ngono. Nanging mengko jenenge aku ora Srengeng karasa medyan merupana Putus sinumet. Lho tekamu ana ngersake kok dadak mesem iki jenenge. Awit rena ing penggalih bingah ing mamak. Rena ing penggalih bingah ing mamak. Iki jarane apa? Perkawisipun negari wonten ing Urawan menika sampun tentrem gemah ipak loh jinawi. Jalaran wonten salah satunggalipun kanoman ingkang saking Karangprajan ingkang nami Joko Samboro saged nentremaken wonten ing negari Urawan. Oh, dadi kanoman iki sing jeneng Joko Samboro. Nggih. Sing bisa nentremke Urawan. Ing wedal sakmenika Dipati Pudak Sekayung piyambakipun pejah lan malih Joko Samboro menika saged ngentasi karya lan putu sayembaranipun putra putri panjenenganipun Sekar. Kaya ngono, nggih, Yo Sartara. Bener jenengmu Joko Samboro. Leres. Kowe kang bisa nyirnake bupati saka ing Bujaran. Mboten sisip Kanjeng. Kowe mung badan sapa to? Mongko keng prajurit saka ing Jenggala, uga saking Urawan. Kuwi ora kuwawa tanding lan wong saka Pudak supaya kowe badan sepot. Kula ginakaken piranti Kang. Apa piranti? Wujudipun sekar. Apa kuwi? Sekar Pudak Kencana. Sekar Pudak Kencana. Kanthi margi sekar menika kula saged nikaraken bupati saking Pudak Sipil. Ini wujuding Rama, dipun taliti rumiyin. Mangke dia menika sekar kuda kencana ingkang palsu. Wong desa. Topi kula taliti. Pun taliti Ibu. garwa Prameswari ampun naliti Sekar Pudak Kencana. Napa ngaten, Paman? Ing wedal sapunika Sekar Pudak Kencana menawi dipun taliti kalih garwa Prameswari kahanan badhe benten. Oh bisa malih. Nggih, awet menapa? Garwa Prameswari nembe halal. Oh, halal. Dan iki lho ngendikane kok. Bojo
Kencana kedah tiyang ingkang suci ingkang nyetul tugas Arjuna. Lah kok kerto saiki mbreleng. Menika tanggal 25. Saiki dudu Prameswari Kang. Iya, saiki putriku Sekar menika. Iki Lho, Inci Rama. Pramila jumbuh sayembaranipun Ndaraku. Sinten kemawon ingkang saged nyuwanake Sekar Budak Kencana badhe dipun tresnani. Ora kleru pangapunten. Nun sewu Rama, nek dipun dangu langkung rumiyin to. Tasih Joko napa sampun gadah bojo? Majira Benjekara. Gene. Wonten mriki mawon. Saiki kowe bisa ngaturke Sekar Budak Kencana. Kowe isih Joko apa wis duwe? Kula sampun Joko. Lho, Sampun Joko kok kok sampun Joko? Apa ditetake? Tegese sampun Joko menika sampun bados. Wong desa boten iso dosa. Ajeng matur kula menika tasih Joko piyambakipun sampun Joko. Wong desa nggih ngerti nek sampun iki beda kalih kula. Nek kula niki basa napa sastra napa kula nggih. Aku percaya nek tenan iki Joko. Sekar kuning. Iki aja kok selak. Iki wis dadi panuwunmu, iki dadi saimbaran. Kowe tetep dadi jujune Joko Sabora. Lesanipun Rama, Manjing taman dadi wanuh. Joko Sabora. kepareng Rama. Manjing taman dadi wanuh. Taman. Ya, sandangan diganti. Kan dicatet itu. Gandeng lawan garung iki gandeng. Dereke bidaramu. Dereke bidaramu. Dereke kaki. Kaki Prabu, gege mongso ngelak aku. Kok nganti jeneng sira temeka ning Orawan, sakadang iki tenane kok Sungguh pangatinganipun pawan. Nalika semanten perang dipunsampeh, nanging calon temanten putri ngawontenaken sayembara. Sinten ing saged ngaturaken budaya ingkang wujud kembang. Kembang tidak ancana, nggih menika teng badhe suwiran. pancen ora. Sowan kula dipun dereng kadang kula. Badhe ngaturaken budaya sayembara. Arep ngaturake bebono saiki. Iki wujute. Jadi, katur kiai. Lagi kata to paman. Pancen menika lara. Iya. Sekar Budak Kencana. Monggo sadurunge Kang Sira temeka ning Orawan iki mau uga ana pawongan kang aran Joko Sambara. Uga ngaturake wujuting Sekar Budak Kencana iki lho. Belum. Ono dene kula nanging ingkang putra turunan Yai Sekar. Coba kae preksa. Terus nanten. Iki sing kagungane Joko Sambara iki kagungane Lho, Kang Mas. Sami boten-boten gesehipun Kang Waduh. Mas.
Prabu Ganeswar. Kalenggan iki katene Sekar Kuning wis tak jodohke lan Pancawira disambut. Perkawis menika perkawis menika dalan cara Mas. Iki ono kedaten kowe ini sing pacik mangsuli sing kamu. Iya iya cara Mas kowe. Menawi ing wekdal sak menang kula sampun boten tapi dadi putra mantu njenengan. Boten wonten ginanipun kula mapan wonten ing bab. Paman Garwa Paman paman. Iya iya. Kula badal wakilipun kadang kula iki kira rasul yang pun pangasanipun. Nanging menawi kula gagapi mboten maido. Kados ngaten rasipun tiyang ingkang kakung. Menawi paman Prabu Kalimput keparenga kula atur bemut. Dawuh para pinisuh lan saka guru. Kula lan panjenengan kedah besanan murih jenggala lan ora tenten. Nanging sampun badan nyawet wonten tiyang ingkang ndisiki. Mila menawi wonten perang jenggala lan ora samlutuh katen kula. Yes, boten usah dipenggalih. Ora dipenggalih piye? Perkawis menika namung tiyang-tiyang jenggala urip atinipun perkawis Sekar Pudak Kencana kembar. Sekar Kemuning dipun jodhokake kalih Sambara. Pun sampan lungguh jegrang sila tumpang menawi wonten pengamuhe tiyang-tiyang wonten ing jenggala kula ingkang badhe ngentasi. Tak pasrahke lan Nggih, pun.